Mula banjur adik guru utusan nglawan aku. Kinan marengake keputusan nglawan kowe. Nggih. Kepareng Paduka kados pundi, Bu Kulun? Mula iki dina entenono norpat kepanasan. Mengko aku gak bakal teko ana ngabiyantaramu. Bakal tak paringi pekabaran. Cangkok Wijaya Mulya lan Kembang Wijaya Kusuma. Oleh mbok gawa kundur apa ora? Oh, ngaten, Bu Kulun. Ya, nggih. Keparengo menawi mekaten sampun wonten keterangan ingkang gumathok keparengo nyuwun pamit. Ya. Bu Kulun Bathara Guru keparengo kula nyuwun pamit badhe nenggo wonten ing Repat kepanasan, duga-duga digawa sing ati-ati aja nganti kongsi keri. Muga lanang kang dadi jurut nggih. Ngaturaken gunging nuwun. Kula antosi wonten repat kepanasan. Paduka taksih henget menapa mboten menapa Kakang. Cangkok Wijaya Mulya kalian Kembang Wijaya Kusuma menika ganjaranipun Bathara Wisnu benjang menawi sampun mandhap dateng Ngarcapada wonten ing jaman Mahabharata Adiguru. Inggih Kakang kula taksih kemutan. Lajeng dinten menika taksih wonten ing alam wonten ing jagat Ramayana. Dinten menika Sanghyang Bathara Wisnu dereng manjing dateng salah satunggalipun titah. Lajeng adi guru Cangkok Wijaya Mulya kalian Kembang Wijaya Kusuma menika lek manggen wonten kahyangan Cakra Kembang Bathara Kama Jaya ingkang asta leres Kakang. Paduka sampun ngantos maringaken wujudipun Cangkok Wijaya Mulya kalian Kembang Wijaya Kusuma dumateng pun Indrajit mekaten Kakang. Inggih, jalaran menapa adik guru? Jalaran menika sampun benjang tumapaking perang ageng winastan perang Sari Kudup Palwaga. Menawi saking pemanggih dengan dika Kakang Narada menika kados pundi Kakang? Mekaten sampun ngantos dipun paringaken Cangkok Wijaya Mulya kalian Kembang Wijaya Kusuma kalian pun Indrajit. Inggih Kakang kula namung sumanggaaken kersa paduka Kakang Narada kawula nyuwun-nuwun Kakang. Inggih adi guru milanipun keparang paduka kados pundi menawi keparingipun paduka Kakang Narada mekaten? Inggih kula sumanggeng kersa Kakang. Paduka Kakang Narada kula badhe jengkar saking kursi gading dampar keprabon minggah sanggar pamujan supados kahyuwangan jonggring saluka ayem tentrem nggih Kakang. Nggih, monggo kula dheraken. Ing kono apa ora ana wujude Sanghyang Bathara Brahma. Kasinggihan Kanjeng Rama Bingulun. Bubarna kang gantung seba. Ingsun bakal jengkar saka ing kursi gading.
bakal munggah menyang sanggar pamujan meminta sing nugro karben iki dina kahyangan ora ana goro-goro nggih nggih menawi ngaten semangka kula dherekaken nggih monggo kula dherekaken nun nggih Kanjeng Rama Bukulun semangka kula dherekaken Kakang-kakang Narada monggo paduka kula aturi dherekaken monggo kula namung dherekaken Adi Guru. Terima kasih.
Kowe nimbali kelawan aku anakmu. Heeh, Nduk. Sadurunge kowe lek kowe kelawan aku kandha sing akeh-akeh ayo. Kang wigati iki padha bareng-bareng manjatake rasa syukur mring junjungan kita. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan Gusti Allah Ta'ala, Nduk, dene ngopo kowe kelawan aku sak rombongan kabeh pinaringan wahyuning rahayu apa kuwi pinaringan wujuding seger waras akeh rejekine panjang umur kamulyan iya mak sehingga kowe kelawan aku sak rombongan kabeh ya kuwi bisa sowan ana ing ya kuwi desa Sumberkerto kene he ngono to mak iya iki awak dhewe kelakon sowan ana ing tlatah Sumberkerto bener ana daleme sapa yung ana daleme Bapak Suliono sarimbit Ibu Nurhayati oh ana daleme Bapak Suliono lan Ibu Nurhayati iki hajate apa mak hajate Amiwaha Putra Amiwaha Putra bener ya kuwi panjenengane Mas Eko ribut Waidi kelawan Mbak Maria Anjarsari iki dina wis kelakon dhaup muga-muga temanten kuwi bisa ndat ya kuwi pikantuk wahyuning jodho nganti kaken-kaken lan ninen-ninen iya mak iya mak apa ayo nggal ngaturake sinden sesendonan tembang tetembangan iya ngaturake sinden sesendonan tembang tetembangan ngaturake sing klasik dhisik banjur mengku sing rada hot iya iki waronggonone ana cacah papat nduk iya diwiwiti saka diwiwiti saka ing pinggir dhewe diwiwiti saka pinggir dhewe heeh monggo nah panjenenganipun Ibu Kasminah kula aturi nembang ingkang mat-matan rumiyin ngono mak iya monggo badhe ngaturaken jineman menapa klambi lurik nggih Mbak Limbu oh nggih jineman klambi lurik menika katur dumateng para sutresna budaya ingkang siang menika nderekaken wungon sugeng siang saking kula ngoten mawon menika katur jeneman klambi lurik monggo
polatane nyasare mas menentemu kirat seripat seripit lembekane kau jeneman klambi lurik mak apa ya nduk kena ngopo tau kok diwiwiti nganggo kang mat matan luwih disik ngine nduk kang mat matan iki coro mahunu pondasi nih jadi kowe klan aku iki kudu eling senajan tok kowe klan aku iki kreasi nanging aja nganti ninggalake klasik ngono lho nduk. Iya, heeh. Dadi umpama wayang kuwi kok suwengi ora metu jineman. Kuwi kaya-kaya ora ana bobote ngono. Iya, bener kuwi, Mak. Heeh. Kaya ta jineman ular kambang, jineman klambi lurik, jineman gladik glinding liyane iki seprono tekane sprene iki dirungake isih kepenak. Isih nyamleng. Kena kanggo jambining sayah. Kena kanggo jambining sayah ya, Mak. Iya. Ah, monggo lajengipun urutanipun. Nah, badhe ngaturaken tetembangan menapa? Eh, monggo. Jeneman malih napa? Inggih monggo. Iki diaturake jeneman. Yo, mengko babakan sing dangdut mengko bengi. Jalaran ana ketipunge. Ngono yo, Mak. Lah yo no. Monggo badhe ngaturaken jeneman menapa? Jineman Mendes, kula paling belajar niki Mbak Lembu. Oh inggih. Kenapa? Jineman Mendes. Jineman Mendes ya, Mak. Iya. Iya, klebune mat-matan.
Budi. Nggih wong nggih. Panjene dangu mboten medal kok. Oh mboten, mboten nesu niku. Sira sing kados jaranan. Thank you.
kok saja yoga niki semangat. Oh kudune ya ngono lho. Iya wong iki ning tanggapan kok. Kecuali lek manjing. Iya. Panjene ya konsumsine ya metu terus kok, Mak. Iya. Ya wis ngene iki lho, Nduk. Seniman iki lek wis kadung mulya kuwi ngungkuli juragan. Nang yen to seniman ki ke taman pageblok ya wis iso ngungkuli kere kok. Ora metu jajan blas ana ning mung nyamuk tok. Apa tahu? Tahu kok. Monggo lanjut. Mau jeneman Mendes diterusake nang langgam Surup Suryo. Bener. Iki mau ingkang cekar panjenengan Ibu Karsuti, Kang Pidalem saka ing Lupawon. Iya, saiki banjur Kang nomor 3 panjenengane Bu Mesianah saka ing Bumi Rejo. Monggo Bu, badhe ngaturaken tetembangan menapa? Inji Mbak Lembok. Nggih. Monggo badhe ngaturaken tetembangan menapa? Lungiting asmara menika dipun tujuaken dhumateng para tamu kakung Sumawana putri. Selamat menikmati hidangan yang telah disediakan. Yo Mbak Lembuk mari mangan roti basa Indonesia. Lungiting asmara. Monggo. Aku ora bakal layak
Wis diaturake ya nduk iya. Mung kari siji kang gurung nembang. Mae Mbak Eva tak aturi nembang. Iya bakal ngaturake tembangan opo? Ah monggo. Ngimpi mawon Bu Cangi. Oh nggih, dipun bawani. Nggih. Nggih. Mriko langgam ngimpi kula tujuaken dumateng para biodo sinoman. Kang ngingoni karo awak dhewe nduk iya. Yen ora dingoni, yen ora dikirimi lagu awak dhewe ora dingoni lho yo iya. Mula biodo sinomane wajib dikirimi lagu. Monggo langgam ngimpi. Ngambara
Wis padha waroto nembang siji mboko sawiji. Karepe ayu iki dina babakan sinden sisendonan tembang tetembangan bisa diterusake ning gara-gara kang jagati bawera ngono ya mak ya. Mulai iki dina ayu nyawisake nduk upa rengganing sesaji. Ayo mak ndak derekake. Ana kondo mengambar katon slaning grana lanyo tutu kondo kang Lolo gandaniro sang sasmito jati ono dewa cerita jati tan kenaning kamomoran retno putih Boting Surya Kondo kinunjungan Sang Hyang Wisnu manis kinayungan para dewa Gusti amung paduka kang kuwasa Ambung paduka pisemban kula Wis ora ana apa-apa jaring si bapa Wis ora ana barang-barang ujare si tiyang Duh Gusti ambung paduka pisembahan Kumuro semargo-margo
tengaraning sanjata nera denya kaya brondong sorak nyoan kaya ampuan dotina tak tamburi ro niro katon niro brang-brangan tamburnya tina bo brang-brangan kocap kacarito naliko semono sendakep seluti tunggal nutupi babanowo songo meningakan boco niro jati jati nisang yang batoro guru opo toto nune dengeri sang prap sang hiwang batoro guru ketrimo mambu gondo wangi sumbira tarung ngebaisak gruning sanggar pahmujan gentio kang winu sora kadekang mapan wontening repat kepanasan sang hiwang batoro bromo ngawe sang hiwaning poro dewo telung puluh watak nomo golong golong mangungon golong golong mangetan kang butih kumpul podo butih pindo sulak ing kunto manjing kasucenane kang abang kumpul podo abangi pindo gunung pinombong manjing kuwanenane kang guning kumpul podo kuningi pindo nganceng sak cakraning gilingan kaya tejo tejo suleksana tejone wong kang ngali topo manjing keberanenane kang ireng kumpul podo irenge pindo dandang ada raton yo dandang rebut pencolan manjing kelanggengane watak ing para dewa telung puluh watak nawa mireng bengenging kuda kumring singe kendali rantas medal wonten ing repat kemana selamun cinondro kaya nggore kake bumi lampes pitu thank you.
Semanten ugi kula pun Bathara Indra cumadung dawuh. Semanten ugi kula pun Bathara Asmara cumadung dawuh. Semanten ugi kula pun Bathara Surya cumadung dawuh. Para kadang-kadangku Dewa Mambang, kula wonten dawuh, kula wonten dawuh, kula wonten dawuh. Iki dina ana pakaryan kang abot tumrapi kowe lan aku kabeh. Iki dina kahyangan jonggring saloka. Ana duta utusan. Duta utusan, utusan saka negara Ngalengka diraja kang kekasih Raden Indrajit Yomeganandha diutus kelawan Prabu Dasamuka. Kene nyuwun cangkok Wijaya Mulyan kembang Wijaya Kusuma. Mekaten, iya. Lajeng kepareipun kados pundi iki dina? Kanjeng Rama Bukulun Sang Hyang Bathara Guru ora kersa maringke cangkok Wijaya Mulya lan kembang Wijaya Kusuma. Mulai kidino ayo, kewajiban kang abot kowe kan aku ngabekti kelawan Kanjeng Rama Bukulun Sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Iki dina kudu mbalekake Sindrajit dutane Prabu Dasamuka ing negara Ngalengka diraja nggih. Menawi ngaten kula namung ngestokaken dawuh nggih, semanten ugi kula namung ngestokaken dawuh. Aja kesuwen budhal dene kayu padha mudhun menyang repat panasan. Mbalekake Indrajit sak wadya bolone. Nggih, monggo kula dengar. Monggo kula silakan. Oh,
kayangan mantar wulung yen kasimbar sirnane ro yen sirno gak duwe popo kelawan niro sujono kelawan niro sujono kocap kacarito nalika semono untaping poro dewa telung puluh watak nowo samyong gowo meri gegamane dewi dewi ono sing gaman bledek, ono sing gegaman geni, ono sing gegaman mendung tumiyung, ono sing gegaman udan. Para dewa teng puluh watak mau sigro, mata kaji suku sebentar, suku namane wong lumaku sebentar gelis. Laku sedino dadekne setengah dino, laku setengah dino dadekke sak jam, laku sak jam dadekke setengah jam. Laku setengah jam, dadekke seperapat jeram. Nalika semono para dewa telung puluh watak nowo tumuju wonten ing repat kepanasan. Nalika semanten kanti seperapating jambus ngancik tepis wiringe repat kepanasan. Thank you.
tiga ngangkang bebet sumbar jati ngarang ketika dawa sing salah mongso sing salah mongso panasnya gumatel gatel bedukiro neng tengah bener bedukiro neng tengah bener ini kalau waspadan kados Raden Indrajit kados bundi pawartanipun ini semantin uki kulo kados bundi pawartanipun poro dewo bading ngulungaken cangkok Wijaya Mulya kelawan kembang Wijaya Kusumono pomboten monggo paduka kula aturi paring dawuh.